Bapak sing lanang, Bro. Oh, lah iya. Oh, anake galak ini galak. Lah iya yo masuki bapak ki lak yo sik tetep. Bapak yo lanang. Lah iya yo. Lah iya bener wong. Sik, tak tekon ando. Bapak kerjain kenapa? Bapak piye boleh ngomong? Loh, Oh, lah iki. Ora usah njaluk ibu, awakmu kudu gitu. Ayo, jajal. Iya, bapak kerjane Pak En napa? ibu saya. Anu, pengacara. Kok aku Advokat. Ibu saya kuwi ra ngerti ya maksudnya apa kuwi. pengacara. Piye wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga. hukum. Membantu hukum. Terus ibu kerjain kenapa? Anu, berias manten karo penari. Oh, salon. Tapi ibu beras manten, bapaknya pengacara. Aku nek mau wong golek perhias sambayar, bapaknya sing gawe pengacara. Sing nglindungi hukum Sing lanjut bapaknya. Oh, nggih. Pak. Iki to, Mbah. Nyolok aku oleh bajul. Napa iki? Ayo kae, Pak Lekmu kae. Pak Lek ngono lho. Anu lek. Nah, Lek gundulmu. Hei, kok apa kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling gak ki om. Alah rupamu jeding ngono kok dadak. Om. Pak Lek. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Belakangmu ae. Bahaya. Lah. Belakangmu sapa? Lek ae anu. Ya. enak Lek oleh. sampean iki ndek bengi ora turu apa lek? Loh. Lah ngopo Kan kamu ireng gini-gini biang ngono lho. Ndak pancen om iki tunan panda. Oh. Tapi dapat kan lho anake. bocah iki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga kondisivitas Kondisi. lho. Awake dicoba tenang ngono lho. Ngono. Coba dong. Nggih. Bisa nembang? Sakit tuh. Kalau- Kene ngomong apa nek nembang? Sopo orang bocah kan. Tadi lho. Nah, Iki iya. ketoke umur 20 sandi tangga iki. Lah ilangi. Kita kira pulau ya. 20 sandi tangga. Kali tahun rabi seminggu pegatan. Maksudnya yang mau Dua anak ulamu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ana bebungah piyayi pingkol yo. Nggih. Seneng aku ya. Nembang apa bunga iki? Kan kowe ono apa ya? Ben wong iki ben seneng terus. Ah, paring ana tinggalan. Nah, Nah, senduk legit asli saking kalipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pirangsari. teko kene mau bilang jam. Ngerti. Pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah atau tali asih nganggo swara nduk nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Enggak akrobat. Sik kok lek kono iku lho. Mesun Yo nek ngene iki yo lek gawe klambi ngene nggih jar iki nembang nduk. Sik ta. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa nduk? Awak iki iso muter-muter. Mosok nduk. Gak percaya. Iso muter gak apa coba. Oke. Kecek sik. Bocah langsung mikir. Gocakno kuwi lho Pak gocak. Kelangkep aku nih. Dadi stand mic lho. Sik muter kepiye, Nduk? Hati-hati. Gawe ora, gawe ora. Niki ki kejakno. Oh lah dadi stand. Hati-hati. Kelangkep. Rada maju Nduk. Iki bocil rita iki duwe ajian. Kulo Iki lho nek ngomong apa ning omah kejane iki. iki nang ngene talangan. Tenang ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, pasang. Lah ya. Heeh. Sego seba, segenda. Aku tidak bisa banget. Ya. Orang men tadi. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek kelemasan tubuh ngene iki. Ayo jajal tanganmu keton. Mbok menawa ketok matamu. Coba Nduk, sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Yang mersani mriko Kene kawin. om kene. Tuh nah, sing dudoke yen tanganmu kuwi